Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma rabbi sarahli sadri wasirli amri walul tatan saniyat kaukoli Rabbana la ilma lana ila ma'alam tanah inaka antal alimul hakim amma ba'd. Kunjuk datang para undangan walimatul urus walimatul safar ingkang satu kinormatan minggahipun kunjuk Baraya Agung Pinanganten Putri ingkang mijil saking dusun Jenian. Terus Ibu Kuningan mriya basane mriya Jenian to ya. Ora oleh ji desa dina kutha jeneng wong ora oleh dibasakne. Upaya Kuningan Jenian ini malah kleru. Kecamatan Kanigoro Lurae Mudin leres nggih. Nggih. Wong modele potongane kok ngono iso dadi lurah. Luar biasa nek Gusti Allah ngersakaken. Ingkang satu kinormatan minggahipun kunjuk datang para pini sepuh sepuh haji sepuh ingkang satu kinabekten langgung-langgung minggah malih kunjuk datang para pepunden bapak kiai soalimulomo bapak haji ibu haji ibu nyai ingkang satu sinuyudan langgung wigatos ingkang menggugati pianipun ingkang tuhu pinundi bapak Nuruddin sak berayat ing tansah karuban suka basuki anak kula pinanganten kekalih pianipun nak mas anam kalian genduk ajeng ingkang tansah sinuba ing pakurmatan ya karo elektron barang yang terhormat ya le nggih ngeten lho Pak Sae. Hati nek nek hiburane apa kuwi elektron apa piye ngono nggone iki disisihne wonten mriku nek apik penak disawang ya ndak nimbulke apa-apa enten Pak elektron iki manggene ning ngarep cuwedhek karo terus le nyanyi nggih enten mriki enten kene areane manten ngoten niku lek penyanyine niki anak-anak kula kan sopan ya selandung islami lah. Wonten sing suruh wadang ngilen kula ning nate masyaallah. Penyanyi ini jan penyanyi lapangan nih kok. Ya ngangge rok ning kombangkean ki mek sakilan ngoten. Gek ngarep para kiai ngoten niku kaya kabeh kok kaya anak kerekane to angger ndingkluk. Angger ndingkluk kaya dikerek ngono kuwi. Ya termasuk cangkeme sing ngomong kuwi. Ya ngono Mas, jan le munoto apik banget. Nun sewu Pak, mbok menawi panjenengan sedaya mligine saking Kuningan kengetan. Ngene dhewe niku wonten kiai sing fanatik. Saya-saya nek sing penyanyi orkes dangdut. Sedeng kula rumiyin nate nggih namung undangan kok. Sakderengipun tumapak ing gati eneng kosidae. Mbah kiai bengok. Wi mandek ora leren ora. Nek ora gelem leren aku tak mulih. Ya kok Kanigoro jane asline kiyaine niku. Ngen para telon telaga nika ngidul monggalan rono aku bingung rono ki rono nyanti. Oh ya wis kono kuwi. Nanti pancen nggih nggih kula piyambak nggih ngleresaken ngono ki kala mangsa cok iso nimbulne fitnah. Padha kiai ning beda pendapate. Lek kiai muhtarom jenat kiai prekul pucung kok ndak ngono. Kenging tangi Pak.
Kula ki nate nekani undangan ngoten niku lho dimulyani dijejer ning ngarep sing sing maido hasanah Pak Kiai Muhtarom. Nggih. Niku nggih tunggale enten penyanyine ngoten niku. Menggaipun panjenengan kados pundi iki? Enek penyanyine. Lha gini wong kuwi ya ditanggap ya oleh duwit to. Ngoten niku dosa napa mboten iki? Yang kero ora ditumpaki ngono Muhtarom. Mure bingung ngene iki gitu. Kok ngono iki enek kiai? Pedomane kok ngono? Derek wonten wingi panjenengan Bu Pak munjuk raos syukur wonten sanipun Gusti Allah ingkang yasa rinten kalian dalu. Mubengi bumi ingkang terus mboten kendel dipunubengaken dening Gusti Allah jalari dumadosipun rinten kalian dalu menit detik detik menit jam dino sasi windu abad ngantos mubengi bumi dadi jalaran menungso iso ngreka dosa ngreka daya laire dina pitu pekenan gangsal pon pagi kliwon legi paing akad Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Sabtu niku nak merga saka bumi sing mubeng diubengi Gusti Allah terus menungso ing saged ngreka laire pasaran 5 manut sejarah dino pitu karo pasaran iku laire dhisik pasaran malan let pinten tahun ngoten lajeng disusul karo dino niku manut enten buku ngoten niku ngandel ya karepmu ora ya karepmu padha ruruwe mawon mugi-mugi Gusti Allah panggah tetep ngubengaken jagat raya mubeng sesuai kalian kodratipun temah kenging kangge pancatan kamulyan upama ta bumi iki gelo sing maha kuwasa Allah niku kuciwa mergo kelakuane wong sing wis ndak karu-karuan sing kon sujud malah ngucut sing kon ngaji malah ceki sing kon yasinan malah togelan niki kira-kira pun leren ket mbiyen jagat iki ora bakal mubeng upama didoli mutung ngaten upami terus wis leren serasa diubengne bumi wonge wong maksiat plek pas awan mandek wis terus kira-kira peringgih kobong to Pak dunya niki diwalik bengi iki wayahe nggih ngaso engko sak protelone wengi sing mburi nggih tahajud ning nyatane mboten oleh ngene Blitar kula kinten nggih mboten badhe upama badhe ya mboten sangat-sangat ning mungguhe kota besar Pak mungguhe kota besar Jakarta sing kula ruwi ingkang kula ruwi krana kula dipun timbali ning anu urusane urusan dalang niku dalam rangka ulang tahun museum pewayangan ing wonten Jakarta niku kula dumugi mriku dipun kalih panitia dinepne ning hotel Seven Life kowe mesti raruh ngono ya apa ngono aku bingung kok yuyu. Terus diunggahke anu lantai 8 Pak. Lantai 8 ki ngendi? Akhire karo petugase ngontene dilebokne ning kamar anu ngono kaya arep jajal klambi kalau Bu. Ini Pak kalau ditombol 8 ini nanti naik ke lantai 8. Silakan Mas, saya tidak pernah. Kula kali bojo kula naman. Blek ngono sret mumbul lantai 8 dhuwur ngono. Oleh cara ngene dhewe kotes para yondo to Pak ngono. Gen koyondo pring ngono kuwi. Masyaallah. Kula jam 8 seprapane pun nganggo keris, nganggo blangkon wis lengkap. Kantun kula kali ibuke. Ya Bu, rasa njaluk tulung medun dhewe. Kok kleru? Ora-ora. Omahmu munggahe tak ngesne sing ditombol 8, iki kok tombol 1, iki engko mesti lantai 1. Ndak kleru? Gagak. Tombol 1 lantai 1. Pluwek medun pas ngene karaoke to. Loh, kok keliwat Pak gatos sing rata padha lemah ngenten iki lantai 2 ning lantai 1 ning ngesor-ngesori lemah ngoten niku nggen diskotik ngoten iki lho Bu masyaallah kleru terus enek cah wedok 3 lek dedeke jenate Julia Perez nduk dedeke jenate Julia Perez ning sandangane nggih niku sing primpen mek kantor kecamatan karo kantor desa mataku tak nggih kedhep angel Kang
Lulululululul. Kula kali bojo kula ini diculek-culek. Matane munggah kaci wis windul. Kayak dadi lurah barang matane nek ngono ndak iso kedhem. Masyaallah ya Allah. Kota besar kok kaya ngono kuwi. Terus tibake kula munggah malih ngoten wis dipapak mobil bablas sing wayangan jam seng jam 3 pun rampung nek Jakarta niku jam 3 wis rampung. Kula diterne balik teng hotel. Iya Bu, liwat lantai 1. Nyapa dadak rono. Kuwi dudu amba-ambane awake dhewe lho, pengen roh per ya oleh. Masyaallah Bu, Pak. Bareng kula ning medal ning mriku terus liwat ning lantai 1 diskotik pas ruame ngono. Tibake sing macak wedok ngapret-ngapret mboten namung 3. Enek lek 19 ning kula mboten ngitung. Paling lek 19 ya 21 paling akeh semonten niku. Ya ya lek mengguyu ndak penak ngono model iki. Lah aku ya ora ngitung lho, Mbang, rumah sammu ki piye? Nggih ngono. Cek duk cek singok, cek duk cek singok, cek duk cek singok. Wah, masyaallah. Kaya ngene iki lho, mulane ya takon ora biayaan malah rene meruh barang sing ora sak mestine. Ngambung-ngambungan. Bojo kula muni, ngambung-ngambungan. Lho kuwi bojone. Lah antuk jaran masa bojone dijak rene. Wah, luar biasa. Mulane nek Jakarta iki mboten tau tentrem, Pak. Beh, lho ya kaya ngono, kaya kuwi mboten namung sanggen. Liyane nggih kathah sing bentuk ngono kuwi. Ayo kita munggah. Kose to. Rasah macam-macam ngono iki duwike ya akeh. Tibake nggih kathah nggih, Bu. Wong wedok ayu rupane imane ndeglek ngono lek kepepet butuh sak igulan ya 80 juta lho, Den. Nek kowe apa payu 80 juta ndak payu. Lek ra diring wis ndak payu. Selawat dan salam tanpa kunjung ngarsa dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun umat tetungling jagat sari-sari manungsa petinganing para jalma utusanipun ing Maha Kuwasa ingkang dipun turunaken mendunya supados paring pitulungan dhateng kita sedaya wujudipun pitulungan arupi agama pamungkas. Agama kasampurnan nun inggih agami Islam ingkang kita yakini leresipun. Krono piyantun ing semanding boten kantun gati ugi sanging kuningan sampun yakin pungkasanipun ikhlas nindakaken dhawuh perintah Nabi sedaya cegah boten wontenipun angkah kejayan namung slamet donya slamet akhirat. Amin. Pinaringana widodawi lujeng kali sanjang kasurupan rawuh ingkang sami keparang pinarak wonten mriki sedaya. Dene saturan mila saking menika Pak Nuruddin gelar buceng kuat, muga mantel loro dipun paringi kiat lahir batinipun. Mila dipun gelaraken buceng robyong, muga-muga robyong-robyong rejekinipun. Mila dipun gelaraken buceng tumes, mlebune kenceng metune. Luar biasa. Lah mu karo karo cah kuningan ini ning ndi? Enten ngendi, Mas? Hah? Sangi rencang. Terus apa anu nduk? Kanca nyambut gawe ngono apa dikenali karo rencange ngono? Eh? Dikenalaken nggih. Terus kok pas ndelok Mbah Pradah cethuk ngono mboten nggih. Oh, sosok Mbah Pradah ya dadi iso dadi jalaran. Oh, cethuke ngono kuwi barang ning krana kanca. Dandane kanca ngene. Luar biasa nduk. Lek sing diarani kotes ngiriki niku kula nggih pun apal lho Bu. Mergo kanca kula Mas Priyadi, panjak tukang gambang niki asli daleme mriki. Ngantosane panggah kali kula mawon lek wayah lunga nyandindi sing tukang ngimami nek magriban wayah ngisan subuhan nggih niku. Kawontenanipun ngene kotes pil khusus semanding kula niki roh banget. Wonge isin lek wayah salat ora jamaah biyen. Saiki yo ngono, saiki malah nemen. Niki tengse tumbuh leh to, tutup. Ngene dhewe nggih ngaten nggih Bu, Makidul Kuningan. Tenan kula nggih pun genah mriku niku wis genah, tumbuh leh tutup. Kene yo ahli ibadah, ngene dhewe nggih ahli ibadah. Mula wong Jawa le ngarani tumbuh leh tutup padha karo ndas oleh kethu, sepatu oleh sikil, lumpang oleh alu, lumpange kuningan alune manding. Yeah, luar biasa. Matur nuwun mancing dipun paringaken dhateng kula namung mugi dadosan kawuningan
kula menika senes mubalek, kula menika senes dai, kula menika senes ustad, kula menika ugi senes syekh. Eh ngelokne Syekh Puji. Gumun aku wong kene kuwi. Kula niki seniman nggih utuh paringanipun Gusti Allah dateng syukuran suwanda niku nggih seniman niku. Kaping nujun jagate jagat pedalangan dalang saka tembung Arab dalah dalah tengsi nuduh-nuduhke. Mangke Mbah Nuruddin tumiki mriku anu serasa dadak marai wong nyatane nggih nembe umroh kemawon. Engko mesti cethuk karo wong sing seragame ijo nek mbiyen ijo terusan ngonten niku nek tulisane dalah Arab ngono sing tukang nuduh-nudune nek enek wong ke kesasar. Seniman Bu kula niki. Seniman ki wong sing diparingi sugih dening Gusti Allah dalam bidang seni. Wong jenenge gunawan, sugih guna. Wong kok jenenge hartawan, sugih harta. Wong Taiwan sugih mergo nyang luar negeri. Mriyo ngono to. Biasane cara nggen kula modele ngoten niku mergo nyang Taiwan 7 taun, 8 taunen mulih wis mbangun. Ini bar kuwi terus pegatan. Wah, piye ta yo ngono kuwi? Masyaallah, kaya yo ndak mek nggen kutok lho, Pak. Nun sewu, Blitar Selatan iki nguwetan nganti tekan Ber Manjing. Kula asring dipun titipi kalih mudin-mudin niku. Mergane nggih perkarane yo mek siji niku. Mila anggen kula matur nggih. Wong Gandeng yo Kuningan karo Semanding iki agamane luar biasa kuwate, cedhek banget karo pangeran. Mila nggih kula pik-pik le matur yo senadyan ta mek sak pipike nggih, Pak. Li ngomong yo angel ngene. Kula pik-pik senadyan ta namung sak pik-pik. Eh, kangel. Pokoke iki tak gawe tepak senadyan ta sak kuasane ngoten lho sir kula ngoten niku. Le ijab kabul neng kono dek kapan Mas? Minggu kemarin. Wah bedol payung ya. Berarti jenengan neng Kuningan kono minggu isuk nganti mambengi langsung. Lah ya kuwi jenenge bedol payung ngono kuwi. Luar biasa. Aja kemlinti kowe, sak ganteng-gantengmu di ayu bojomu. Leres nggih, Bu? Heeh. Luar biasa. Ngangge basa Arab apa bahasa Indonesia apa basa Jawa, Mas? Indonesia. Saya terima nikahnya ajeng dengan mas kawin dibayar tunai. Enek bahasa ngono iki, Dik. Tuh, lah terus ngangge apa? Lah kuwi ora wajib to kuwi. Saya terima nikahnya ajeng dengan mas kawin dibayar masa utang kan enggak ndak ta ngising-ngisingi gerangamu lek utang ngono munggah kaji kuat nganti utang dengan uang tunai piro Mas? Heh 1.600.000 gila ora sembarangan lho Bu. Islam ki apike kok ngono kuwi dengan mas kawin 1.600.000 murah wali ngangge sak lawase urip bar kuwi wis ndak sah bayar lho ya jal lu ngondol ora bayar terus oh ya jal ukono yo ora gelem mbok sampean iki sak mandi ganteng dhewe kok bablas nyang lore pasar sapi ngunut panggah bayar le piye ta rumahmu ha ning kono lek ora bayar ngendeli gagah ngendeli suwine ngendeli gantenge HP-mu keri paling ora timbuhi arloji tuwe lha lha aku ya kancamu ndak omong rena-rena ndak kowe muni taune ora padha sobone ta lele golek slamet yo mbok jaw rena-rena nang sak tuwe wis tuyuk-tuyuk ngoten lek pancen duwite oke ning kono ling ladeni ya kaya kitiran piye anggite nek wewe anak ndo kasih enten tamu lho Pak De cek suwe nembe mawon lebet karo kowe masyaallah nun sewu yo kula kok mengkang bali lo makar karo negara bab ditutupi tempat perbegentenan niku mboten Pak angel ngomongne
begenten. Namun jadi niku nggih. Yang pancen ya sing kene kono ujiane awake dhewe. Selagi ini awake dhewe karo Gusti Allah diparingi iman sing kuat, kan nggih mboten badhe sabi dateng mriku. Sobo bahasane apa iki? So sabi. Mboten badhe biayaan dateng mriku. Kagem ingkang grana-grana lorek. Niku nggih ujian. Lah nyatane bareng ngendi ditutup. Ayo. Komplek kono tutup, semampir tutup, ngujang tutup, guyangan ngecuk tutup, gude medion tutup, ril bengkong, Bojonegoro, dengi kulo keng mereka, kono ya wis tutup rapat. Lagi ini, lek ngendi-ndi tutup, doli barang pun bar, pramale hidr datun. Lek ini sing nyamari nek ngoten niku. Nggih niku lah Bu, Pak, isen-isene dunya. Mila saking menika bali malih wonten sarembak ngajeng ing kula aturaken, Islam niku murah. Islam niku mujudaken agama, nek kula ngaturaken agama kasampurnan. Jenengan ate mresani secara langsung Pak Dalang mantep, Pak. Lindalang Pak mantep. Utawa ning TV nggih. Pak mantep nek Islam niku urung se agama napa mawon dileboni kok. Hindu nggih nate, Buddha nggih nate. Malah kula jaluki tulung dalang enten gen kula sunate anak kula nika jek Katolik niku. Nah, Gusti Allah lek pengin ngobahke piye carane dalang mantep ki akhire mlebu nyang agama Islam. Tibake ndak angel. Lah harapanipun Mas, kula aturaken dhateng panjenengan Mas Anam karo Mbak Ajeng, aja nganti jenengan sok kagungan putra terus perkara apik ki sing elekne putrane. Contone niki. Niku kanca kula, Pak Mantep nggih kanca nggih guru. Niku kira-kira wong sak Blitar mboten enten sing modele kaya kuwi. Kagungan putra kalih Bu Sri Suwarni kuwi. Si Danang kalih si Gadot. Nun sewu Pak Haji. Pendak dina Jemuah cah loro iki jek SD kelas 4 karo kelas 6. Niki lek jemuan teng masjid Karang Pandan kira-kira kok kene meh dumugi masjid Talun mereka kan rada adoh to Pak. Lek udan wong mereka niku Karang Pandan iku ora enek ketigane panggah rendeng mawon. Nggo payung cah loro. Nggo payung lho. Ditakoni kalih Pak Mantep. Le, nyandi jemuan Pak. Ambe yo nggo mobile Bapak ben diteri supire Bapak mboten Pak kula tak mlampah mawon kalih koceh. Akhire napa? Mesakne karo anake, akhire cah loro niku digekne masjid. Kula nggih pun roh masjid niku wedi ukir-ukiran sae ngoten. Digekne masjid tanpa tarian ora barang. Lha mantep sugih kok. Os kadon oye sak miliar 800 lho Bu. Lho kowe drep pirang dina semono. Purya sak modare to yo. Telung sasi setengah dadi ning niku mawon njaluk palilah saking Gus Dur la ilok to niki. Dadi Pak Mantep ki njaluk ijin sik njaluk palilah njaluk pandangan njaluk dawuh petuah saking Gus Dur. Gus Dur le jawab kok yo ngono. Anu Gus, saya Dalang Mantep Sudarsono akan mendirikan masjid di pekarangan saya. Iya. Namun saya ini kan Katolik. Apa boleh Gus? Boleh saja. Saya Katolik loh Gus. Iya, namun Pak Mantep kan sudah niat gitu saja loh, repot. Ya, omongnya persis gue. Aku kerasa narek kok lok nih yu. Pak Mantep kok ngoten, Gus Dur kok ngono. Silakan Pak Mantep kan sudah niat. Situ Pak telung sasi setengah. Dadi ukiran saya ngoten. Sing resmekne sapa? Sing resmekne Pak Kiai Haji Abu Bakar Basir, pengasuh pondok Ngeruki Sukoharjo. Lho ngono kuwi. Ayo Pak ya dalang kondang ya dalang sugih kan ya iso ae ngono kuwi. Pengguntingan pita mulai salat, nggih salat Isya.
Pak Mantep mboten salah, cik Nasrani. Gek mongko sing bangun iki kan angel to ditampa rasa. Akhire lare kalih niku putrane mboten nate wangsul masjid dadi mangkat sekolah ya ke masjid, mulai sekolah ya nyang masjid, turu ya nyang masjid. Akhire ibuke niku marani, "Le, mbok yo bali ta ya. Bubuk ngomah apa piye ngono lho?" "Nggih, Bu. Kula badhe tilem griya nek bapak pun purun mlebet Islam." "Lho ngono iki sing waras sing ndi ya, Jal?" "Ya. Niki kula aturaken dhateng panjenengan, maknane masalah ya. Ya aja nganti perkara kebijikan iki kok dilikne anak. Ya bener ning wong tuwek kan malah isin." "Iki lho anu, Mas." "Apa?" "Dana karo Gatot gelem turu ngomah nek sampean wis Islam." Akhirnya sido sahadat. Perkara bocah loro sing diubah negosi Allah dadi jalaran dalang kondang Mas Mantep mlebu Islam. Pun mlaku terus laku jantrane jagat raya sing diubah negosi Allah, wayah sunat cah loro niku. Yang panjenengan anake dalang kondang bapak ile nakoni ya rada sombong rada kemlelet ngono. "Hadiahmu apa sunat? Mobil apa-apa?" "Lek kowe ora hadiahmu apa? Becak apa pedah ora ngono lek awake dhewe." "Dalang kondang ya mobil." "Mboten, Pak." "Lha apa?" "Anu, tabungan kula panjenengan imbui kula badhe kula damel umroh." "Lha ngono iki sing pekok sing ndi lek ngono kuwi?" "Tabungan kula panjenengan imbui badhe kula damel umroh." Akhirnya tersentuh atine Mas Mantep niku, sida sak keluarga budal kaji. Dalang Mantep iki lene ndake rukun Islam iki malah kok mburi dhisik. Kaji dhisik, puasa nggih, zakat niku pun ya pancen ya anu deke lomo. Mila saking menika harapan kula kunjuk datang panjenengan Mbak Ajeng, Mas Anam, moga-moga sok tedak turun putramu ki dadi bocah sing generasi andal lan tangguh. Amin. Nun sewu kula dadi guru dangu Pak Haji. Aku lek mbedhek cah ngene iki gulis anak musuk sing barep mesti lahir dhisik. Leres nggih Pak Haji nggih. Sak urunge kowe bayi nduk mesti meteng. Lho niki rumus. Panjenengan mestine priyo pengin ta Mas duwe putra sing bener, putra saleh, salehah pengin nggih. Maca donga. Tumapak ing gati nek engko bengi sakwise para-para ing wis padha kondur, tumapak ing gati ngene mergo nek cah cilik ngomong yo angel. Jroning hubungan biologis, jroning sanggama, carem asmara antaraning pria lan wanita, aja lali maca donga. Wacana surat Alam Nasrah ping 313. Kowe kok ngentahi to, Bu? Lah, kuwi ngono kuwi. Ngono iki lek ngentahi sing pidhato, kesuwen. Sampeyan jek urung sepira, Kang? Nire sing sandhing lawang pawon kae meleni ngomong oleh kena ya apa? Lho ngono ki omong apa lho wong? Ki wong wedok lumune ngono kuwi. Pi lah pripun le ngitung maji? Ha iya anu no ajeng kuwi nggawa kalkulator. Kok sik jek oleh 75. Sik jelas 150. Beh. Pak Haji Sukran. Napa? Jenengan rumiyin kagungan putra pinten? Sekawan. Apa jaman niku nggih panjenengan wacane surat Alam Nasrah niku terang-terangan mawon? Mboten. Lah sampean mboten nglakoni kok ngomongi wong iki cangkeme apa ya kena digugu. Kula nampi dawuh niki taksih kira-kira bangsa karo tengah tahun pungkur ingkang dawuh panjenenganipun Pak Kiai Haji Harun Ismail. Lah gek saiki aku wis ora sirgahe anak lho, Bu. Tak nggih apa beres mubadir percuma. Ndak telaten Pak Haji, lek ndak telaten ngangge donga Jawa. Napa angsal? Oleh. Donga Jawa oleh. Gusti Allah ana ngertos, ngerti wong Jawa sing gawe Gusti Allah. Kula lekas mlebu nyang kene kamar. Sallallahu alaihi wasallam niat ingsun manjing tilamrum arum-arum gandan sekarang yang bakal nimbole kamulyan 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 diwaca ping 17 bar kuwi terus linggo ning ngamben
niat ingsun lenggah ning Amben Sari, Sari Sari urip ingkang bakal nimbulake kenikmatan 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 diwaca ping 17. Bar kuwi terus gletak, sen gletake sariraku ana ing Amben Kandil, Kandil Kandil kumaniling rasa ingkang bakal nimbulake pengayoman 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 diwaca ping 17. Bar kuwi nyawang ajeng suswadake garawaku sing kaya widodari ndarat, muga ayune lahir tekan batin, lahir batin, lahir batin diwaca ping 17. Bar kuwi ndemek tangane ajeng sun aras astamu kang gendewa pinenrang, muga ora sambat jurine tak pentang tak pentang tak pentang tak pentang diwaca ping 17. Bar kuwi terus ndemek rambut sun aras rikmamu kang memes nyekar bakung, muga memesi lahir tekan batin, lahir batin, lahir batin diwaca ping 17. Bar kuwi terus ndemek dodo sun aras dadamu sing kaya gunung kembar, kembar lahir kembar batin, kembar lahir kembar batin diwaca ping 17. Bar niku lha ya ngentahi neh ya. Kok iso subuh, kowe aja ngentahi subuh. Ngasar wis mulai dari rumah sama kepi. Peh mboten telaten Pak Haji. Ora telaten ya bismillahirrahmanirrahim wis ngono angele sepira. Nggih nggih. Heeh. Pengin tentrem lemu bebrayan? Pengin enggak? Nggih, manten anyar diomongi termasuk manten lekoh. Kula barengipun pun lekoh. Pengin tentrem nggih Bu. Omah-omah enten gini Kuningan, omah-omah gini Semanding nek pengin tentrem telu cekelen. Telu iki kok ndak tentrem. Mang beto petil, mang petil ndas kula. Omah kula kidule pabrik rokok Apache ngriku sanan kula niku. Ning sarate telu cekelen dhisik. Sisi pengen tentrem, ojo ngitung kayane tanggamu. Sing marai cerewet, mari kenyih dadi musuh lek terus ngitung kayane ngene. Ojo ngitung kayane tanggamu, ojo tukar padu engko nek tentrem. Nomor 3, wong wedok insyaallah tentrem rasane, pokok kerep nyekel duit oke, cocok. Ngono. Wong lanang malin dinglu ini. Ora sang ngitung kayane tanggane wong nyambut gawe dhewe-dhewe tambah ngompori ndak leren-leren. Lah iya lho Mbak, ngarep kuwi lho rumah sakku sugih ndedel. Ya ora sugih ya rugi. Hongkonge 4 tahun. Biyen kakangmu gelem tanda tangan di atas meter 6.000, lurah gelem nyetempel. Aku ndak iso ngungkuli sugih mangarep aja celuk jenengku Narti. Wong wedok kok jenenge Narti, biasane Judas Mbak Yu. Narki kan geni. Watine watine ngrawuh jenenge Narti kok ndak Judas. Alhamdulillah ora nesu bodho-bodho nesu. Terus ngompone. Yo montore anyar jere tuku kijang Innova barang to Mbak. Kijang Innova regane pira? Nang Hong Kong ki 4 tahun, ngalih nang Taiwan kuwi 6 tahun. Nang kono ki ra men nyambut gawe tok, nang kono nglonthe barang. Matamu poroh le ndak wedok iso kaya ngono kuwi. Wis to? Sugih ya ben panjen kuwi ya nyambut gawe sing penting urusane keluar keluarga. Ki apamu to nduk adikmu apa ponakmu? Ya alah. Ki sok dadi apa dek blusukan turut kono kowe. Sok dadi apa le? Hati tentara ya lho. Ojo dadi dalang, Bu. Gandeng iram dadi dalang wayuh iso. Nggih pancen nggih penyakit nggih ngoten kok penyakit nggih mboten. Wis rong perkara ya Mas, insyaallah jenengan sawise palakrama tapi kewajibane ngaru sunah rasul loro iki anu dicekel sing tenan. Sipate enek sing menging sampean kan pengin selawase bebrayan. Nggih. Aja pegatan. Pegatan ki ya ora dosa ning dibenci Gusti Gusti Allah. Sampeyan nate tumon Pak walimah pegatan kan mboten nate. Kuwi perkara digething karo Gusti Allah. Mergo pegatan ki saka tembung pegat, pegat niku lek dicepoti sitok-sitok kabeh elek. P putus hubungane keluarga antarane manding karo ngene Kuningan. Eman ilangi rasa katresnan sing wis dijalin apik kaya ngono kuwi. Ge goyang pikirane anak. Sing gerang kok pegatan, sing dadi korban anake. Melu bapak mbok e kualon, melu mbok bapak e kualon. Mulane terjadine anak iso frustasi ngoten nika mergo sing salah ya wong tuane. Aja pegatan. Goyang pikirane anak. A ambyar tujuane keluarga bahagia. T tatu loro-lorone.
Jenengan setuju nggih, Pak? Lek cah loro ki langgeng selawase urip, setuju nggih? Nggih, ditungane muga-muga langgeng selawase. Amin. Nomor loro, aja wayuh. Ngertos Mas wayuh. Poligami, poligami. Heeh. Beristri dua. Bojo ayu ora? Ayu nggih. Enek pikiran sok wayuh ngono. Mboten. Omongmu saja kok ndak enak lho jawab. Kowe arek ketularan cah klemunan. Cah klemunane bojomu ayu kaya sahrini lho, Bang. Kowe sok sir wayuh kowe. Insyaallah. Lah ngono njaluk tempiling raine lho, Pak. Walaupun tembunge insyaallah ini lagune ngono iki nek harapan. Ora usah, Mas. Wong wedok Sabang Merauke iki padha ae wis ta padha. Wedang kopi lho, padha gelase, padha bubuke, padha gulane. Sing beda napa to, Yu? Udekane gitu kan sing beda. Lha lek diudek malah turu ngondol bojomu lek atur ngono kowe. Gayung sambut. Lho, kuwi ya ilmu lho, anu namo ora kok apa karo kasan kuwi ya ilmu. Lho Islam oleh. Iya, agama Islam oleh poligami. Ning sampean kudu eling. Sampean mapane ning gene Indonesia, mapane ning Pulau Jawa, Jawa-Jawa Timur, Jawa Timure tek Blitar, Blitar ning Gandusari pisan, Gandusari katik Kotes pisan. Bil khusus Semanding. Lek wong kono gini wong Mekah ni kok pancen biasa wayuh rabi loro telu ngono biasa, Bu. Napa sebabe? Nuwun sewu. Budayane sing ora padha. Bahkan nek mriko kula nanti critani kanca kula. Ning kene 40 tahun luwe mergo bar dadi mantan terus boyong teng ngene Hafair. Hafair ya cerake kali Mekah mriko, Masjidil Haram mriko. Sing wedok masak, sing lanang sopir. Lha piye to, Pak? Wong lanang Mekah kono iki cemple iki entek dipangan dhewe ndak diliakne, Pak. Cemple sitok entek lho, Pak Haji. Jenengan mriyo genah lho, lek nganti iwak wedhus kuwi dientekne ngono terus hawane nyang awak piye? Panas nggih. Mulane temandange cara bertempur ngono wong wedok iso kualan, Bu. Krana kualan akhire bojo iki sing goleke bojone. Si mbok wek golek mbok malih niki maknane ora kok pekasane terus piye ngono mboten. Kira-kira gampangane cara ngene kuningan kono sing mbok wek aja nemen-nemen le klenger ngono lho Bu. Terus ditekani neh bojone teko kuwi ning kuwi ae sing goleke ya sing mbok wek ngono iki tak dipilih golekne sing ayu, golekne sing manis. Ngono iki upama digelar adat ning gene Gandusari kira-kira jalan mboten, Pak. Gene Kuningan kono piye, Bu? Sampeyan duwe bojo ganteng, bagus, sayang, wayuan karo gampang nempiling, gampang jutusan pilih pundi, Bu? Masyaallah, golput nggo bae. Lurah Mudin tak omongane lek ngono. Budayane kang mboten sami budaya. Budaya napa to adat niku lho. Lek wong kono wedhus sitok entek. Lah wong kene jajal. Wis saurunge budal nyamekah Pakde nurutin ya jajal entekno cemplis sitok ngono ora langsung la ilaha illallah la ilaha illallah. Merko kondisine awak sing ndak kuat. Ngira bojo loro yo ndak kuat ngatasi. Lah iki mbok sing nomor loro ya genten golekne neh. Sing luwe ayu, sing luwe enom ngono modele. Budayane Islame padha ning budayane ingkang boten sami. Sampeyan nek pengin rukun selawase aja ninggal salat. Syukur kandi jamaah. Kandi salat berjamaah wonten mriku marginipun bojo lanang bojo wedok tansah guyub rukun ana rembug dirembug ana perkara dipecake bareng-bareng. Lek lumrahe molimo niku elek ning kanggone niki kangge mantan loro molimo niku apik. Lu sing ndi to, Pak Ji? Molimo nggunen paugeran mlumah murep mlebu metu yo muni omong cerat ngene muni to muni mlumah terang-terangan Mas aku lahirku ning Kuningan kadhaku ya kaya ngene iki wadiku ya iki aku wadiku ki enggak gelem nek wekasane seman-semoni ngono kuwi lek nek perkara sing ndak bener ya aku langsung ditegor ae aja semoni ngono kuwi
Ya, kuwi rahasiaku ning kono iki dadi wong wedok pancen ya ketapan. Mlumah apa eneke? Madine ora diling-lingi. Lah Mas, anam ya ngono. Iki lho, Dik, rahasiaku ning kene iki. Aku duwe ciri lek modele elek digugah terus le nggugah ki di jabut wulu cumbu sing ning jempulan ki aku kaget. Timbangane jabut wulu cumbu ning jempulan luwih becik kowe jabut kosek tau, ini beryo mikir tau pak rumah samu ini wis kok entai lebih becek kok obati kok iya nah, melumah terang-terangan orang enak yang tertutup murep, nek wis seru wadine tutupono banget-banget wadine Mas Anam sampean nduk ajeng sing nutupi wadine nduk ajeng sampean sing nutupi saling menutupi, melumah murep mlebu metu wong urip niku bebrayan ora kira sembulur langgeng penak lek ora enek pemasukan teksi rezeki sampean nyambut gaya apa Mas dalam rangka bekerja perhubungan ya teksi kan ndak nganggur ya ganteng kaya kowe wamane telung sasi bojomu kok keloni tok iki kok suwi-suwi ya lain Mas aku sesasi lho Mas, peh lowe ora medun kok ambil mbengga kok kekep ae. Hau dindaku sayang, hau rembulanku. Mas aku ngulah, Mas serong sasi iki ndak medun mbengga kok kekep. Hau kau adalah bintangku. Sesuk ora ditonyoraine wong lanang model ngono kuwi. Ndak ngandel aku gelem totoan cara elek-elekan. Nyambut gawe apa kodrate paringane Gusti? Gusti Allah ada masukan namun juga ada yang harus dikeluarkan mlebu metu sing ditokne apa jakate duwe kaya 1 juta di sisine 20.000 2 juta di sisine 50.000 diwehne apa pakir miskin apa wong tuwek sing butuhake lansia ngono kuwi alhamdulillah Pak mulane umur kula pun swidak papat ning kali Gusti Allah pangga diparingi payu ane dalang sesuk sore nyanganjuk terus dhek ngi bengi nang ngene Gresik kono lek sesuk sore genah 35 musuh nurutin apa cethok ngene iki ndak genah ndak genah pengajian genah-genahne tonyo raimu kuwi berya ngono to Pak kaya kiai-kiai yo tenan to kowe iki mlebu metu mlumah murep muni mari kita musyawarahkan mari kita rembuk mari kita bicara insyaallah apa-apa lek dirembuk bareng-bareng mesti bakal nemu titike panggih Al-Fatihah bareng nyanyi nang kene iki engko lek mu mulih nyanyi nduk omahmu ngendi? Talun. Iki lemu teko omah, iki engko bare jam pira? Jam pinten, Mas? Bare jenengan nggih. Berarti bare iki rampung to. Enek lho penyanyi bare yahene teko omah bar beduk ngono ku ya enek lho, Nduk. Penyanyi matane becak model ngono kuwi. Malih gue ger, lha kula sing dadi paran tutuan mergo melu kula. Aja ngono awakmu. Wakire pogatan wis. Gumbalamu ngamal ke seni ini ke pancatan omamu yang tidak pernah pengalaman ngono wih omong apa ngono monggo kita puji akan sarang-sarang mugi anak kula tanah siumanding ketentraman Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma timlana bil khair Allahumma timlana bil khair Allahumma timlana bil khair Allahumma barik lana Allahumma barik lana Allahumma barik lana. Ya Allah Gusti Allah Magung Maha Welas Maha Asih ingkang boten pilih kasih mugi keparung paring pengayoman dhateng anak kula kekalihipun anam kalian ajeng ya Allah panjenengan paringi guyub rukun bebrayanipun saged mujudaken keluarga ing sakinah mawaddah warahmah saged mujudaken kegudanganipun Kanjeng Rasul baiti janati rumahku adalah surgaku ya Allah mugi panjenengan paringi putra ing saleh-salehah ya Allah ingkang sami rawuh saingga sanging kuningan utawi brayat ing kiwa tengenipun ing mandi mriki ya Allah panjenengan paringi panjang yuswa kebak barokah penyan paringi rezeki malimbah kebak barokah penyan paringi putra wayang yang soleh-solehkah tuwin penyanipun Bapak Nurudin yang badin indahkan rukun agam ingkang pungkasan pinaringono bidal wilujeng wangsul wilujeng kandi aga kalung gelar haji ingkang mabrur krono haji ingkang mabrur ganjaranipun swargo robana atina fidunia hasanah wafil akhirat hasanah wakina adabanar walhamdulillahi rabbil alamin
Haji Mabrur ganjarane swarga koma lho Pak Haji, ora titik lho. Koma. Selagine kaji kuwi enek owah-owahan sing tumuju nyang apik. Maune ora mat jamaah, bareng mulai kaji gelem jamaah. Maune angkuh mulai kaji malih blater. Urung kaji cuwethil mulai kaji. Ngono kuwi jenenge pelecehan iso malah nemen. Malah saya lo, loman. Kelatuk pengucap ke seluruh tembung tundhanipun dadosan tatuning penggalih mawan tuwantu kula nyuwun kenging samudra pangasami sak bejo-bejane sing lali luwih bejo sing eling lan waspada. Ihdina sirat mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.